Suratu Wattini ta surat Wattin makkiyatun au madaniyun. Para ulama khilaf berselisih ana sing netepake makkiyah saderenge Kanjeng Nabi hijrah, ana sing netepake madaniyah badane Kanjeng Nabi hijrah. Samanu ayatin tunggale ana 8 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Tin kale zaitun kangge sedulur-sedulur bapak-bapak ibu sing pun haji utawa umrah ngertos. Wattin zaitun iku nama panganan buah-buahan. Ana sing cih teles, ana sing wis digaring wis dadi sale. Ini pangan enak. Lan wonten hikmahe. Nek mangan wattin karoton zaitun niku diparingi kekuatan sing luar biasa. Kanggo tombo, kanggo kesehatan. Wattin zaitun nama buah-buahan. Saged dimaknani atin gunung. Gunung tengene Syam niku wonten gunung namine sing setunggal Gunung Tin, Gunung Zaitun. Gunung mau wit-witane pirang-pirang jenengane atin zaitun. Jadi wattin zaitun panganane ya kena sing dipangan, nama gunung ya kena. Demi tin, demi zaitun. Watu risininan demi gunung Tur. Tur digandengna karo sinina. Sinina manane al-mubarak, gunung kang penuh berkah. Watu risinina gunung Tur sing penuh berkah. Gunung Tur Sina niku gunung tengene Syam. Nabi Musa nalika munajat tanpa dawuh langsung saking Allah niku nangone Tur Sina. Dinggo sumpah dadi 3 iki. Nomor 1 tin, nomor 2 zaitun, nomor 3 gunung Tur Sina ditambah 1 wa hadzal baladil amin. Lan negara sing penuh keamanan. Sing dimaksud negara Mekah. Negara Mekah niku aman tentrem. Sumpahe Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi sayekti temen nitahake ingsun Allah al insana ing manusa fi ahsani taqwimin ing dalam luweh bagus-baguse praupan rupa bentuk. Manusa makhluk sing paling pantes ganteng ayu ku manusa. Ngeten iki nyata. Nek kurang percaya nyata manusa kon jejer wedhus terus difoto. Engko manusa jejer kethek difoto. Manusa jejer jaran difoto. Engko apik endi? Engko jaran diketoni, manusia diketoni ganteng di ngono kifi ahsani taqwim. Dadi Gusti Allah nek dawuh ku temenanan. Ganteng di ganteng manusia mana manusia ditoto jejer curut. Yo ganteng manusia nene. Ngono iku pamane ana manusa sing ganteng curute, wong nekat iku senengane. Ya. Wis ana dalil saka Quran, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya senajan ganteng kaya ngopo,
nalika muda. Tapi kok nek wis tuwa bangkrut nyaprut ora pantes difoto ora pantes. Nek wis buta. Mulane diterangake summaradadnahu. Mongko nuli balekake ingsun ing manusa fi asfala safilina ing dalem luweh asore barang sing asor. Engko nek wis pikun kupinge budhek mripate ora katok. Aku apa meneh picek kok jade karo. Kupinge budhek mesine matane picek. Wis ra pantes. Summa radadnahu asfala safilin. Cuma kanggone wong Islam ana keistimewaan. Senajan tuwa bangkrut nyaprut ya budhek wuta senajan illal ladzina amanu mung wae kanggone wong mukmin kang iman wa amilus sholihati lan ngamalake sapa wong mukmin as-sholihati ing ngamal-ngamal kang bagus falahum ajrun ghairu mamnun. Maka iku kedhiwe wong mukmin wong Islam sing ngamal saleh tetep entuk ganjaran ghairu mamnunen kang ora putus-putus. Iki enake wong Islam sing ngamal saleh senajan wis tuwi wis pikun tetep entuk ganjaran. Sebabe napa? Sebab wonten dawuh hadis idza balagal mu'minu minal kibari ma ya'juzu 'anil 'amali kutiba lahu ma kana ya'malu. Nek ana wong Islam wis tuwa njur ra iso ngamal, ora iso ngamal kaya nalika nom tetep ditulis ganjarane padha karo nalika ngamal jenom. Iki kepenake. Mulane kita sing isih nom-nom iki ngamale sing dines-dines sing tenanan. Dadi besok nek wis tuwa wis ora iso ngamal kaya nalika nom, ganjaran tetep padha kaya nalika nek isih nem. Oh niki kepenake wong mukmin. Dalile nek Quran. Maka hadise nek ngene tafsir Jalalain nggih wonten, tafsir Sawi nggih wonten. Jadi wong Islam diemotake liwat dawuh Quran ngamale sing jejeg sing dinas besok nek wis pikun wis tuwi tetep ganjarane padha karo nalika ngamal jenom. Niki carane kepenake niki diterangake teng Quran lan diterangake teng hadis. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Fama mangkotai siji-wiji yukadzibuka iku nggorohake pemaing seliramu wong kafir. Wong kafir-kafir. Fama yukadzibuka iki ditujukake kafir-kafir. Kedadiane manusia kaya ngono, kawitane rasa ganteng sembarang iso, akhire do nyaprut, bangkrut. Kenapa wong kafir-kafir dak percaya? Bakale ana dina kiamat, ana dina ba'as. Fama yukadzibuka. Mangka utawi apa suwi-wiji yukadzibuka kenggorake apa maing sira wong kafir ba'du sause keterangan-keterangan kang kasebut donggorake bidine kelawan dina kiamat. Gusti Allah iso balekake wong rasa malih apes
bar apes malih rasa sakit Alaisa Allahu bi ahkamil hakimin. Alaisa apa ta ora ana Allahu sapa Allah bi ahkamil hakimin kelawan luwe tokoh-tokohe lengukumi para hakim-hakim. Kokoh hakim paling kokoh Allah. Nek mutusna ora ana geseh. Dadi hakim-hakim sak donya kalah kalih putusane Gusti Allah nek mutuske ora iso disalel. Wonten ing ayat menika kanjika mangkara awatini ila akhiriha falyaqul bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Tiang sing maos surat watini ngantos akhir ngucap bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Jadi jawabi niki alaihissallahu bi ahkamil hakim, bukankah Allah adalah hakim yang paling adil? Jawab bala inggih paling adil-adile hakim nggih Gusti Allah wa ana utawi ingsun ala zalika ing atake mengkono persaksian Gusti Allah paling adil minasyahidin kula termasuk ingkang nekseni. Mila nek dumugi alaihissallahu bi ahkamil hakimin sakjerenge maca takbir maos bala wa ana ala dzalika minasyahidin, terus lagi takbir la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Summa qala iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin.